Bismillahirrahmanirrahim. Nggih niki santai-santai mawon, niki kabeh seksi terhadap napa mazhab-mazhabipun Mbah Mun. Juga semua kita niki ruwat utawi rawi saking dawuh-dawuhe Mbah Mun. Kula baca Al Ulama Al Mujaddidun niki termasuk kiai pesenan Pak Asnawi ini, orderan ya. Tapi saya bersaksi bahwa banyak santri Al Anwar yang mendengar ini langsung dari Syekhina Kiai Maimun. Kalau sendiri dengar dari beliau berkali-kali, termasuk beliau setiap ketemu kulo sampai Sawal sebelum wafat, Sawal Selo Besar, ketika memaknai arifan bizamani, saya berkali-kali diminta baca yang dikersakno beliau. Ketika maknani ini kula waos ya. Nah, ini kula waca Arabe mawon. Mengke sing paham nggih mengke saged maknani, sing mboten paham nggih amin mawon, niki mengke ana barokah piyambak niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aujaba alaihim hamla hadil ummah ala tsabat bi ta'alimi hadaddin wa aujaba alaihim hamla hadil ummah ala tsabat bi ta'alimi hadaddin hasba ma kana fihi min zuruf, nomor 7 teng kitab ulun, wal ahwal ala muqtada da'awi majaril akwan al mukhtalifatis syu'un wal khisal. Fa fil asri tsalis ba'atsallahu ta'ala ulama hadil ummah wa qarraru wa harraru qawaidaddin wa usulahu ala ma kana alaihi ahlul kalam. Terus titik tekane beliau ngendikan ala muqtada da'awi majaril akwan al mukhtalifah. Terus beliau ketika ini cerita kenangan ya, semua kita pasti punya kenangan. Di antara yang beliau ngendikan ke saya shorihan itu begini. Hak sok sing nggawa agama iku pegawai negeri, kata beliau. Wong berhubung saya ada pegawai negeri yang bantah. Makili bantai konco-konco termasuk Pak Asnawi kira-kira ya bantah. Karena santri pertama yang saya dengar bantah Mbah Mun itu Pak Asnawi, tapi bantah bagus. Mbah Mun khawatir kalau dhab itu maknanya kawuk. Khawatir santri ini mangan kawuk, dhab kawuk Arab. Karena kalau kawuk tok nanti kawuk halal, karena dhab itu di daftar hewan halal. Sinjab bajing Arab karena termasuk daftar hewan halal. Suatu saat ada lafadz yang nggak jelas, ini yang Pak Asnawi ini, saksinya para malaikat. Arab malih, Mbah. Tapi terus barokahnya Pak Asnawi komplain begitu pas ngaji Wahab, Mbah Mun menerangkan, "Cung, nak ra tak maknani bajing Arab ambek kawuk Arab, kok santriku do mangan bajing, do mangan kawuk." Karena dhab itu di Munjid ya persis biawak itu, persis kawuk. Tapi nak dimaknani Arab kan terus bingung. Jadi itu seni Mbah Mun ngelola fikih supaya, tapi barokahnya Pak Asnawi, sebenarnya semua teman-teman meletok Arab itu supaya tadi memang itu di daftar hewan halal dan memang di hadis-hadis banyak sahabat dahar dhab, tapi di kamus itu mirip menyawa atau biawak atau kawuk. Jadi makanya pertanyaan kita, kalau kita ngarang kamus itu harus ada seni fikihnya. Kalau ndak, dhab kamu tafsiri apa? Kamu tulis biawak, ternyata dhab ikut daftar halal. Berarti kamu termasuk orang yang menghalalkan biawak. Tapi baru kayak sanad ngaji sama Pak Asnawi dulu, ngaji Mbah Mun rame-rame, wadhab lan kawuk Arab, wasinjab bajing Arab. Pak santri harus nyeletuk, "Mbah, ning Arab ra ono klopo, bajinge mangan opo?" Ini cerita-cerita yang lucu-lucu saja karena tak pikir nak tidak serius wis ora mampu lah, wis do bingung mikir ekonomi, mikir utang, semacam-macam lah gitu, teman-teman. Biasa mawon, ora usah sok suci mun. Ketok asline mawon pun betul. Lah sepundi misalnya jenengan nutupi EP padha ro, ya wis biasa wae wis. Ketok kopi bener. Kiai nang ngarepe wong awam padha kiyaine ngeten iki mun kertu mati niku mun padha matine, mun biasa mawon. Tapi ketika Mbah Mun dawuh itu saya protes, protes apik. Lah nak santri teng pundi ya? Santri karuan santri hak mesti manfaat. Iki bakas agama. Lama-lama saya ini jadi kiai, ya jadi kiai betul. Karena bapak saya sudah wafat 2005, terus saya jadi kiai. Lama Pak Asnawi karena sudah lama beliau semenjak abahnya meninggal sudah jadi kiai. Maka terus saya beberapa kali itu punya muhibbin yang dokter, yang tentara. Itu kalau cerita begini, ini kisah nyata. "Gus, saya ini dokter loh, lebih keren dibanding jenengan." "Kenapa?" Jadi, "Saya tugas di Papua, di NTT, karena saya dokter, dilindungi negara. Karena tugas negara, saya di kampung-kampung itu bisa bikin musola, bisa memperlihatkan saya seorang muslim yang sholat, tanpa dicurigai jadi misionaris. Dan karena saya aparat negara, itu difasilitasi negara. Karena berkebutuhan musola, dibikinkan musola, berkebutuhan masjid, dibikinkan masjid." Begitu juga tentara-tentara yang di daerah-daerah minoritas. Mereka dengan enaknya bikin masjid, menunjukkan keislamannya karena formal pegawai negeri. Tapi di daerah-daerah itu, andaikan yang bawa itu kiai, itu nggak kebayang. Gak payu, terus ada gesekan mesti, karena dianggap datangnya murni menyebarkan apa? Agama tertentu dan akhirnya gesekan dengan agama tertentu. Nah, ini makanya ini sodako Syekhuna ketika ngendikan sok iku sing nggawa agama ning ndi iku pegawai negeri. Mulane rumat. Dulu saya kan ya nggak paham dan ya nggak ingin paham pas itu. Perintah rumat tuh kan kalau saya punya umatnya, umat saja nggak punya, rumat gimana? Tapi setelah saya jadi kiai, beberapa muhibbin saya itu jenis ini cerita. Jadi begitu juga di negara-negara Eropa. Itu awal ada masjid ya karena ada kedutaan yang menampung orang-orang Indonesia. Akhirnya fasilitasi beberapa mahasiswa dan TKI di sana, akhirnya bikin masjid. Artinya ijtihad besar Mbah Mun adalah berkoalisi dengan negara. Beliau bisa mengelola begitu indahnya dakwah yang gak benturan antara ulama dan apa? Umaro dengan cara seperti itu. Jadi ini kenangan-kenangan kita. Saya tidak mengatakan saya kita karena beliau ngendikan gitu mutawatir, musyahad, ma'ruf, bainana bainahum, semuanya tahu. Cuma mungkin tidak semuanya paham karena gak ngerasa dadi kiai lah, itu yang masalahnya. Nah, aku sudah di kiai jadi paham. Karena kalau saya tawaduk malah saya diangkat derajat oleh Allah, mendingan sombong ben rapati diangkat kan gitu. Kadang ya ono santri tawaduk, wes tawas. Tapi justru ngaku tawaduk itu mutakabir cara Hikam. Jadi biasa wae, jujur biasa. Tapi ini cerita ya betapa saya punya beberapa teman yang kuliah di Inggris, karena saya di Jogja ya banyak teman yang kuliah di Inggris. Itu kenangannya ya gitu, difasilitasi kedutaan, kemudian ada masjid, ada komunitas kajian Islam. Jadi segampang itu kalau negara atau aparat negara bawa Islam karena mereka formal dan rohnya ini dibantu kiai. Sehingga kalau mereka ada muskilat, halul muskilatnya tanya kiai. Beberapa dokter kalau tanya fikih detail tanya saya. Tapi mereka di daerah-daerah itu tanpa ada hambatan karena mereka pegawai apa? Negeri. Nah, tolonglah ijtihad-ijtihad Mbah Mun begini itu yang beliau maksud ala muqtado da'awi majaril akwan al mukhtalifatis syu'un wal khisal. Jadi kita saksi semua kita adalah saksi. Karena ijtihad khossoni bidzalika syekhuna itu menurut saya kurang keren. Kalau dalam ilmu hadis semakin mutawatir semakin bagus. Kalau kita-kita ini malah kualik, semakin ahadi semakin keren. Wah, orang beruang dijazai Mbah Mun. Itu cara saya agak keren karena tidak mutawatir. Tapi banyak santri yang ngaji ini mustalah hadis tapi malah bangga khossoni bidzalika syekhuna. Menurut saya malah seneng yang umum. Karena umum ini mutawatir, bukan riwayat ahadi. Kalau ilmu hadis kita tahu kan mutawatir sama ahadi itu keren mutawatir. Sehingga saya tidak perlu cerita ahadi-ahadi karena nanti semua orang subjektif, semua orang punya kenangan. Ya nanti yang ribet kalah semua sama tukang pijet. Semua kenangannya Mbah Mun masih berjarak. Saya tukang pijet. Jismi ala jismi. Wah, ya ribet kalau gitu. Jadi saya yang bagian guyon, nanti yang serius Gus Gofur. Kemarin dan saya itu kalau ada riwayat dari Mbah Mun, kalau nggak paham ya tanya Gus Kamil, tanya Gus Gofur yang seangkatan saya. Karena sepinter-pinternya kita tetap tahu putra-putra beliau karena yang lebih dekat, lebih. Saya juga mengalami hal yang sama ketika saya dengan bapak. Sepinter-pinternya santri kalau tentang mazhabnya bapak itu ya pinter saya. Karena roh pawone, coro Jawa itu roh pawone. Bapak itu diantara ajarannya itu ya yang lucu-lucu aja, sederhana. Kata bapak, "Hak ojo geman ngaji ku tenanan serius. Kenging nopo? Wong sing ngaji ku wis do kakean utang, wis ruwet. Wis ning omah bingung, pas ngaji mbok bingungno. Wong mikir utangnya bingung, wong mikir neraka tambah bingung." Jadi sanad saya memang seperti itu. Jadi ra kena disalahno memang. Kalau sanad sampeyan. Wong wis kurang ajar, mbok jak guyon tambah kurang ajar nggih. Monggo, itu sanad jenengan, sanad saya tidak seperti itu. Dadi ini kan urusan pilihan pilihan manhaj. Napa pilihan napa? Manhaj. Tapi kenangan terbesar kita, saya tidak mengatakan saya kita, adalah penghormatan Mbah Mun pada tentara, pada aparat negara. Saya dulu itu ya iskal lah, kalau boleh dikatakan iskal. Tapi setelah melihat al-akwan yang seperti ini, ternyata ada masjid, ada Islamic Studies, bahkan ada IAIN. Di Papua itu ada IAIN, rektornya beberapa kali datang ke saya. Mereka tidak dapat perlakuan apa karena ya resmi, ada N-nya tadi. Coba kalau yang bikin sampean pondok di sana. Oh, itu aneh. Jadi أول هذا الدين itu adalah الإعلام, setelah i'lam itu diakui negara. Sehingga keinginan para nabi dulu itu ya berkoalisi dengan negara, sehingga Nabi masih nyurati raja-raja itu. Makanya menurut faham banyak ulama, andai kan raja-raja itu nurut Nabi, itu juga tetap raja karena Nabi juga nyebut إلى ملك قيصر، إلى ملك الروم. Artinya sistem bernegara yang ada raja, ada rakyat, Nabi itu juga ngakui. Buktinya Nabi juga menyebut mereka raja. Meskipun Nabi tetap menjaga konstitusi nubuah, yaitu dengan cara menulis من محمد رسول الله إلى ملك الروم. Itu yang menjadikan semua raja agak terima, sebagian raja agak terima karena siapa orang ini berani menyebut namanya dulu sebelum nama saya, kan gitu. Mereka tersinggung karena suratnya Nabi itu agak aneh, nggak lazim kan menyebut من محمد رسول الله إلى ملك, kan gitu. Mereka inginnya kan disebut dulu baru pengirim. Tapi itu memang nggak bisa dilanggar ya, mau tidak mau Nabi harus الإسلام يعلو ولا يعلى عليه, sehingga memang suratnya Nabi من محمد رسول الله إلى ملك الروم atau إلى ملك Muqaiqis atau siapalah. Tapi bahwa ijtihad beliau datang ke Umaro yang dulu gak lazim ulama datang ke Umaro, akhirnya itu jadi hal yang luar biasa. Makanya saya kalau ngaji Al-Manhajus Sawi karangannya Habib Zain bin Semit, ada ustadz itu agak-agak nyaman dengan Harun Rasyid karena beliau ya agak-agak melenceng, namanya Raja Amiril Mukminin. Singkat cerita, si ustadz tadi bilang, "يا أمير المؤمنين، إني ناصح لك فمشدد عليك." Saya mau nasihati Anda dan mohon maaf agak keras. فلا تجد في نفسك شيئا, maka tolong jangan dimasukkan hati. Apa kata Harun Ar-Rasyid? إنك يا أستاذ. Ustadz ini dikasih tahu sama Harun Ar-Rasyid, إن الله تعالى قد أمر من هو خير منك إلى من هو شر مني. ومع ذلك قال تعالى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Kamu tidak usah nasihati saya dengan cara kasar, kata Harun Ar-Rasyid. Allah pernah mengutus orang yang lebih baik ketimbang kamu. من هو خير منك, yaitu Nabi Musa dan Harun. إلى من هو شر مني, yaitu Fir'aun. Itu saja harus beretika فقولا له قولا لينا. Kok kamu hanya ustadz ngandani saya sama-sama muslim kasar? Itu dalil apa? Cara Pak Hamid, takbir apa, kan kira-kira gitu. Jadi ketika kita menemukan seperti itu, ingat lagi betapa Mbah Mun itu لين الجانب, apa ya, انشراح الصدر، انطلاقة الوجه، طلق الوجه, dan seterusnya dan seterusnya. Ini sanad-sanad yang semua kita bersaksi, semua kita tahu. Terus kedua, sekaligus ini terakhir. Jadi jangan jangan ngorder lama-lama, nanti sama-sama nggak enak. Gurui teman tuh tidak baik. Ini nanti sebenarnya diundi ya nggak apa-apa, nggak harus saya ini. Yang salah saya di sini itu tidak keren karena posisi makmur diperintah, bukan amir. Jadi keren jenengan. Gus Baha tak sewa, tak kon ngomong nurut. Jadi nanti saya kalau ketemu Allah, من هو المتواضع, mesti menang saya. أنا مأمور وأنتم الآمرون. Ya, terus kedua, ini semua kita juga bersaksi. Saya yakin zaman Pak Asnawi, Mas Hamid, semua bersaksi. Lah yo fikih ku aneh, petani ku wis melarat, gegere nganti kaya akik, wajib zakat. Mergo sing ditandur قوت, yaiku padi. Petani kakao zaman itu populer-populernya kakao, sugih-sugih tumpakane mobil gak wajib zakat. Mergo sing ditandur ora قوت. Itu mulai dulu Yai terus menggulirkan itu dan beliau dengan sabar gulirkan saja tapi tidak fatwa. Saya ulang lagi, gulirkan saja tapi tidak fatwa. Dan sampai pada akhirnya, saya ulang lagi, pada akhirnya beliau mulai. Ya mulai fatwa. Meskipun ini kenangan-kenangan kita, meskipun ya masih ngeper, maksudnya ngeper itu ya tidak bilang wajib, tapi ya tidak bilang tidak wajib. Ini beberapa khas-khas beliau ketika, dan karena saya ngaji ini agak detail karena memang setiap ketemu itu mesti, setiap ketemu mesti ditanyakan, "Kitabku wis apik?" Terus ono sing kowe ora setuju to? Setuju, mboten setuju dengan guru kula setuju mawon ya ora ngono. Tapi ini cerita aja, cerita yang akhirnya beliau menulis itu secara detail di bab masalah zakat nakdiyah sampai zakat qud yang dulu disampaikan secara guyon-guyon. Saya ulang lagi, dulu disampaikan secara guyon-guyon dengan santai, lama-lama ditulis. Ini tak tulis. Saya masih ingat betul, dulu kan Mbah Mun gojloknya gitu, petani beras itu gabah itu wis gegere ireng nganti koyok akik wajib zakat, mergo sing ditandur qud. Sementara petani-petani kakao, cengkeh sugih, gara-gara yang ditandur tidak qud, tidak wajib zakat. Ternyata guyonan-guyonan itu Pak Nabi akhirnya ditulis di sini sama beliau. Saya baca ya. Sahihun anna wujubal amal bi muqtadal ahkam al-Qur'aniyah allati lam nastati injazaha la yajuzu tabdiluhu au ta'biru au taghyiru illa annal wajiba alaina al amalu tujahahu bima amkana. Famathalan fima nabata fil ardi ala madhhabi man yatamadhhabu bi madhhabil Imam Asy-Syafi'i innama tajibu zakatu minhu fima yuqtatu bih wala tajibu fi misil khadrawat khilafa ma kana alaihi ba'dul madzahib al-ukhar ma'anna katsiran minal khadrawat wal fawakih fi hadzal asri a'zamu iradan fil iqtisad minal aqwat au musawiyatan laha, a'zamu iradan au musawiyatun laha. Terus beliau cerita wa fi tafsiril kabir, yaitu ketika nafsiri anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard, kata ma, terus tsumma qal wa yadullu ala wujubi zakat fi kulli ma tumbitul ardu, karena kita tahu ma itu litakmim. Makanya kenangan saya tiap ketemu beliau, termasuk pernah tanya, saya juga pernah unek-unek. "Yai, kalau seorang mufassir nafsiri Quran, itu terikat madzhab imamnya apa terikat ilmu lughat?" Ya itu tadi, karena Ibnu Katsir itu Syafi'ul madzhab. Tapi ketika beliau nafsiri wa mimma, ma itu ya apa saja, karena ma itu umum. Sehingga beliau menafsirkan ma tumbitul ardu. Cek qud, cek tidak qud. Terus saya masih tanya, "Lah nggih, niku terikat madzhab imame mboten?" Tapi arahnya beliau tuh, ya pas ngarang ya ngarang aja, usah terikat. Nah, terus akhirnya beliau karena itu gak memutuskan itu, terus beliau hanya ngendikan, sama masih ingat betul. Hadil ayatu al-Qur'aniyatu ukhtulifa fi tafsiri atau ikhtalafa fi tafsiriha al-mufassirun. Wa bi ikhtilafi dzalika ikhtalafat al-madzhab al-arba'ah. Fa hal bi kulli dzalika min al-ikhtilaf bain al-ulama al-mujtahidin, saat terusnya terus kata beliau yang bagi alaman huwal qudwah li hadil ummah ayakhtara minal aqwal ma huwa aslahu li hadil ummah fil amal bi muqtada hadil ayat. Saya masih ingat, maka orang yang jadi pemimpin saat sekarang ya fatwa yang paling menguntungkan umat ini, yang paling layak. Saya masih ingat saya tanya, "Lah nggih pemimpinnya saat ini jenengan, jenengan fatwa mawon saat ini wajib nopo mboten wajib?" Ya ora kudu aku, ya sapa kono sing pun mumpung niki wonten jenengan, jenengan ngendikan mawon wajib nopo mboten. Yo niku yo ora ngono, pokoke ngono, Mas. Ora. Karena saya punya teman, ini kisah nyata. Saya punya teman itu petani padi, itu orang Indramayu, itu melarat. Bareng sawahnya sekian hektar ditanduri kangkung itu sugih, mergo tiap 3 hari panen dikirim ke Jakarta. Di pas tanduran qud kere, tanduran khodrowat sugih. Pas kere mbok wajibno zakat, pas sugih ora. Niku fikih opo? Lah ini kan ribet. Sama tidak usah bantah saya ngasih PR kok dibantah. Ya sudah nanti, ya sudah seperti itulah, ini kenangan-kenangan kita dan guyonan beliau secara ilmiah zaman Pak Asnawi, Pak Hamid, semua kita ngaji ternyata sekarang ditulis. Dan pesan beliau hanya yang bagi alaman huwal qudwah li hadil ummah ayakhtara minal aqwal ma huwa aslahu li hadil ummah. Niki saenis budi di polling napa di Bahtsul Masail? Sebuti, Pak. Napa? Relatif ya. Sebuti, Mas Samit, ini di polling napa diputuskan sekarang? Wajib. Pak Asnawi wajib. Wajib terus jalan. Mpun nggih khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.